repot. Ini menjerong kok metune kuat meneh. Piye? Ora ditokne neh, engko enggak kuat meneh. Madang. Aku mengene mendeng madang. Padahal cukup. Ngarep kepengin Gawe orang jugo nemu murah. 6.000 regane. Jagung. Ora apa-apa jugo. 6.000 kok murah. Gede kok, Dodon. Lah wingi lho kur 5-6 nggon aku. Wis ngomong bakal. Om Didik, Ngomong piye? aku tekok pira jagung Om? 6.000. Alhamdulillah. Sing piye apa? Hah? Nemong iki terus giling. Iya lah. Ya biasa aku apa jenenge? Maksudnya emplem-emplepan ngono kae terus giling mangkat. Kesuwen temen Belum bengi duwite. kok. Angkat belum bengi langsung digiling. Oh iya men ora 5.000 kan kudu ngomong cere. 6.000? Anu turun giling yang krungu wingi sih kan ngomong anu. Nek marji digawa burung. Oh, ini berarti ini. 5.7. Dalam Marji digawa burung. mbok ora. Weh, itu kok sokot. Oh iya kayak kan gak wani nganu kowe. Ora gelem ta. Kayak kan kaya nggone dhewe lho, Wek. Banduan. Heeh. Tadi Enak karet ya. Banduannya diaduk ya masalah. enteng kok. Karet. Beli murah. Kare mam ya yu mucukan beger karet. Ya dadi disimpan. Ya. Ndang, armadang. Kaman kerupuk dhisik. Nih. Aduh. Ya lihat kok. Ada semua. Kuwi anu Enggak oke, Bang. Kotang. Jangan koro, Lek. Koro apa, Lek? Enggak koro. aku boleh ngarani karo kerupuk. Inggih lawuh sih enak mentah wae, Lek. Datang enak. Kira-kira Heeh. Nang bangun apa pada pating krokot. Karo kindul. Anu udah kudu kuwi dipangan yang ngenang sang kabeh. senani. Wong madang ora gelem beres-beres nang rumah. Kletak-kletak tinggal lunga. Jale Karo masak. Nama siapa? Nang omahe kok ngger karo masak. Masak mangan bae ngono. Patah. Tapi jagungnya ora glowing loh. Ini sing gede. Wong apa? Ya dipoto. Leh, Nang gambar kae